ya mulad mulad bareng api unggune mulad mulad niku sampai prajurite Raja Namrud niku mboten kuat nyedak. Mula kangge bakar Nabi Ibrahim prajurite Raja Namrud kendamel ketapel. Ketapel niku cara Cilacap plinteng. Cara mriki napa, Pak? Sami? Plinteng. Ya, aku aja dipleset-pleset nah. Ngene ngendikan plinteng iki kudu banter. Belajar dhisik ke sekang sedulure dhewek wong Bali. Piyai Bali nek ngundang bapak-bapak niku pake bli. Bli niku tulisane B terus L terus I. Bli kuwi kudu banter. Nek lendek dadi beli. Bli padha karo plinteng. Tulisane P langsung L terus I. Bli. Aja lendek-lendek kuwi salah maknane. Gangel-angel gone nerangna iklan Bebora Bali liwat. Dadakan dipleset-pleset nang barang. Plinteng. P langsung L terus I. Pli. Plinteng. Bareng damel plinteng. Plintenge begede banget, Pak. Lah kenapa kok damel plinteng niku kangge mencolotkan. Kok mencolotkan. Dadi angel ki nyune ceramah lah. Me ya mencolotkan bener. Mencolotkan. Cecet bahasa Indonesia ini mencolotkan. Oh, mboten melempar, Pak. Nek melempar mboten usah mawi ndamel ketapel plinteng. Nek melempar niki, nah kowe melempar. Ora usah mawi dadak nganggo plinteng apa ya? Meluncurkan ki seluncur iki seluncur. Beda maning. Melompat ki sikil melompat. Ngana-ana patrape dewek-dewek. Ah, melontarkan wong ahli bahasa kok kewonan lakon melontarkan bahasa Indonesia ini cara bahasa Cilacap mencolotkan tapi paling pas gue mencolotkan dalam mengoncalkan ora pak mencolotkan paling bener. Bareng Nabi Ibrahim didokok tenggone tengahe plinteng, akhirnya Nabi Ibrahim akan dimencolotkan tenggene kobaran api, tapi ketika badhe dilontarkan ke kobaran api seluruh yang namanya hewan, saya ulang, seluruh yang namanya hewan nangis. Nangisi Nabi Ibrahim saking bingunge. Nek Nabi Ibrahim kok nganti dibakar, jur sedo wafat meninggal dunia, sing urip-urip Islam sinten? Pikirane kewan do nangis ngaten. Maka seluruh yang namanya hewan meriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar nangis bukan main. Tapi wonten setunggal kewan sing ora nangis dhewekan, namanya cecek. Sinten, Bu? Cecek. Nikilah kaya nopo Kanjeng Nabi pernah ngendikan mateni cecek niku kaparingan hukum sunnah. Sunah niku nek dilakoni dadosaken pahala, nek ora dilakoni ya ora ndadekna dosa. Ning ya ora mawi dadak jenengan golet ganjaran dina mateni cecek ya ora usah, Pak. Mengko male lemute pirang-pirang, oke nang kandang sapi lemut laler be pirang-pirang. Mateni cecek hukume sunah niku boten diartikan secara harfiah mateni cecek niku njur dadi ibadah mateni cecek terus niku mboten nanging maksude mateni sipate cecek. Sipate cecek niku kepripun? Lah wong kewan liyane be padha nangisi Nabi Ibrahim kok malah cecek ora nangis dhewe kan. Mencengar-cengir, guyang-guyu meriksani Nabi Ibrahim dibakar malah guyu, Pak. Bayangaken. Jenengan lagi kesusahan. Wong tangga teparo BKB pada bela sungkawa. Lah kok malah anak tanggane guyang-guyu? Kan rasane ati kepripun mentolo nyolok mata, Pak. Ora mung guyang-guyu niku cecek mriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar, malah sengaja karo ndamuni genine kok. Ben genine tambah gedhe. Anje monggo mboten napa-napa, Bu, anu titik mawon, monggo. Nggih. Awin dadak ngerim bareng nang kono.
Ngatos-atos nggih nderekaken nggih Mbah Sajem monggo mboten napa-napa. Yen ora ngerti. Nggih ngatos-atos Bu, matur nuwun sanget. Ana arep ngaji apa ora kene iki dene ngene mandeg dadak ngerim sresep bae. Nggih, monggo. Dados ternyata cecek niku mriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar sengaja guyang-guyu plus ndamoni geni supaya genine tambah gedhe. Pangapunten ingkang kata cecek niku kan paling agenge sejentike astone panjenengan, Pak. Namung sak drijine panjenengan gedhene cecek. Menawi ndamu nggih monggo. Kemaning iklane alhamdulillah. Iya, matur nuwun. Seneng deleng wong ngarit. Matur nuwun. Iki sampean urung nggih ya. Ya aman nggih. Bu. Masih fokus kan nggih? Kula kuatos, kula fokus jenengan mboten serius. Pemali nang isore wit kaiki silar-silir angine wayah-wayah jam sementen badhe salat zuhur niku wayah badhe koilulah. Wayah-wayah ngantuki. Ya ngantuk sih nikmat tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, awu ngantuk lambene. Pinter jenengan. Gedang kluthuk dipangan uler, awu ngantuk mangakaro. Ya paham banget malah jenengan. Ya ngantuk nikmat tapi kan bahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk niku nasi uduk ikan tongkol meripate ngantuk cekelan kunci. Kunci korper penyung penyung si nyekel mik. Ngatos-atos, alon-alon mawon Pak, ngapunten, bisa Bu II, Universitas Islam Indonesia, ngatos-atos, alon pelan-pelan mawon, pangapunten, niki sawek wonten pengawasan, mbok bilih radi ganggu perjalanane panjenengan nggih, nyuwun pangapunten, mohon dimaklumi sesarengan. Shalu ala Nabi Muhammad. Bu, jangan sampai sipate kaya cecek. Tanggane susah malah dheweke bungah, tanggane bungah malah dheweke susah. Mula jeneng Nabi ngendikaaken sunah mateni cecek mboten secara makna harfiah mateni niku membunuh. Tapi mateni sipate cecek. Nggo ngapa si 79 tahun Indonesia merdeka tapi atine tesi dijajah sifat sing mboten sae. Mula ngendikane Ki Hadjar Dewantara merdeka niku secara batiniah ugi secara lahiriah kita terbebas dari belenggu penindasan, penjajahan dan perbudakan karena secara otonom manusia harus mandiri dan hidup di kakinya sendiri. Niku ngendikane Ki Hadjar Dewantara. Tapi secara Islam merdeka niku adalah mboten namung secara lahiriah tapi secara batiniah kula panjenengan sedaya terbebas dari belenggu penjajahan, penindasan, kebodohan dan kita terbebas saking belenggu sifat sing boten sae. Niku namanya merdeka. Berarti nek ana wong tambak progaten, KTP-ne Islam tapi ora sembayang, ibarat nganggo sabuk, nganggo ban tapi ora katokan. Urung merdeka niku. Luwi-luwi maning-maning malih KTP-ne Islam ora sembayang sipate elek sipat sirik iri dengki pamir sombong gemedhe kuminter kementus sumugih kumayu gumagah pelit medit metitil bakhil kucring jelantir kayu pilku danil niku secara Islam dereng merdeka. Karena merdeka secara Islam adalah secara jiwa batiniah kita terbebas dari belenggu kebodohan dan sifat-sifat ingkang boten sae. Mula mateni cecek hukume sunah bukan mateni membunuh bentuk fisik tapi mateni sifat-sifat sing boten sae, sipate cecek. Sipate cecek gini ku Nabi Ibrahim arep dibakar sing liyane pada sedih nangis kabeh. Lah kok malah cecek
sengaja guyang guyu karo damoni geni supaya geni sing gembakan Nabi Ibrahim genine tambah mulat-mulat. Kulon jenengan nggih pirsa gedene cecek paling nggih sejempol astone panjenengan. Damu geni ora ana nababe jenenge cecek. Ora mungkin tambah gede, tapi dengan cara cecek damoni geni kita pirsa. Cecek tenggone pihake sinten, cecek tenggone bagiane sinten. Ya Allah, kaki paimin. Je matur nuwun alhamdulillah. Modele nggone udut kaya pak polisi nganggo gading. Gading Martin. Matur mualaline sekeong-keong barang ya. Matur nuwun niku saya yakin cincin ali-aline wonten isine ning. Nggih wonten isine nek go nyetop truk-truke mesti mandek. Oh nggih monggo Pak sarang heong barang. Sopir truk pengerti sarang heong nggih monggo-monggo nderekaken sing sami lewat alhamdulillah jan kae iki kok nganti jam 2 sore iklane bak iki. Bener-bener ki nggone ngaji nang nggone tambak progaten kudu nganggo tenaga dalem. Nggih, monggo Pak, ngerti mumpuni barang supir truk ya. Sering nyetel nyung nggih ketenger. Nggih, monggo-monggo nderekaken Pak, mune dadi supir truk muga-muga sing berkah rezekine, amberkahi kali sing padha sing dalan sing diliwati. Amin Allahumma. Arep cerita cecek ber rampung-rampung iki. Ngene mbek cecek ki urung tekeke barang. Bu. Bu. Mateni cecek dudu mateni fisike tapi mateni sipate cecek. Walaupun cecek pancen sengaja ora gelem nangis malah sengaja ndamoni geni supaya genine tambah mulat-mulate gede sing akhire anak kewan nangis karo deleweran eluh nangisi Nabi Ibrahim tapi kepingin ngrewangi. Sinten niku? Manuk emprit. Manuk emprit kebingungan, Bu. Saking bingunge mbok nganti Nabi Ibrahim cemplungaken tenggene geni sing lagi mulat-mulat, sing akhire manuk emprit mlayu, mabur. Duwe sewiwi nggo ngapor ora dinggo. Manuke emprit mabur maring tengah danau tenggene blumbang. Tapi blumbange blumbang gedhe. Teng mriku manuk emprit nginum banyu ning danau tapi mboten dilebetaken teng padaran. Ngapunten disimpen teng telake teng teliyeh. Bareng disimpen tenggene teliyeh, manuk emprit niki mabur malih tenggene kobaran api sing lagi mulat-mulat nggih badhe nggih bakar Nabi Ibrahim disiramaken lah. Teng manuk emprit tenggene geni sing mulat-mulat macrit. Aja diguyuman engko rampung-rampung ki. Ya crit lah. Masakon biur. Nek biur mestine minimal banyu sesiwur, monine biur. Sor ya minimal banyu sebokor disorna. Manuke bisa jempol sukune pak secam. Berarti kan manuke cilik. Manuke cilik ya mana masa monine crut. Nek crut engko dadi manuk emprut. Crut dadi manuk empret. Wis pancen bener diarani emprit merga nggone nyiram secrit. Bener wong Jawa niku Masya Allah nggone ngarani emprit niku karena sejarah. Sejarahe si manuk emprit mabur maring danau nginum banyu siramaken tenggene geni sing nggih badhe nggih bakar Nabi Ibrahim macrit mabur maning maring danau nginum banyu siramaken mali macrit cracrit terus niku. Jenengan ben guyu apa maning cecek? Cecek gue ngenyek lewi-lewi walam prit mbok ya mikir karo ngaca awakmu gede nih sepira gini nih gue mulat-mulat nganti tekan kiamat disiram banyu bera mungkin sidem kok gue cracrit ki gue nanti tekan dina kiamat orang mungkin sidem is gini jagung nang sebelahku baik kita nonton Nabi Ibrahim alaihissalam akan dibakar geseng rumpeng dadi areng karo guyang-guyu si cecek. Tapi nopo jawabane si manuk emprit? Emprit ngucap, "Wala cek cecek." Lah gue odot gue. Ya, kawit mau damene ngetan odote ngulon.
Aniki berarti menungsa duwe kepentingan dewek-dewek. Alhamdulillah. Lah malah wedote minggir nang kono ket melu ngaji ki wedot. Alhamdulillah nggih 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 lanjut malih nggih Bu nggih. Shalu ala Nabi Muhammad. Ternyata emprit antuke mangsuli luar biasa. Wala cecek-cecek ngono. Guyu sepuasmu seboyehmu. Nyong ki kon ngaca kon mikir jere nyong kur sejempol sukune Pak Sekcam. Nyong kon ngaca lah dirimu ngaca disit. Awakmu gone damoni geni, mbok gone damoni nganti tekan kiamat ora mungkin nambahi gedhe kowe geni. Senajan aku mung sejempol sukune Pak Sekcam, saencritan banyuku ngesuk nang gone akhirat. Kanggo saksi aku nang pihake sapa? Nyong dukung siapa lan nyong belani siapa Gusti Allah lebih ngerti. Walaupun saencritan banyuku ora mungkin gawe sidem ge geni, tapi nyong yakin saencritan banyuku ngesuk nang gone akhirat kanggo pitulungane aku berusaha nulung Nabi Ibrahim alaihi salam. Bareng manuk emprit mangsuli kados niku tetep Nabi Ibrahim dilontarkan tanggene kobaran api ning bareng dicemplungaken tanggone geni sing mulad-mulad. Ternyata justru Allah maringi kekuasaan, maringi pitulungan. Geni sing mulat-mulat dikau malik dados anyese kaya banyu es. Sing akhirnya seluruh menungsa terheran-heran. Karena ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi pilihanipun Gusti Allah, ingkang iman takwane begitu kuat, sehingga saking iman takwane kaparingan berkah pitulungan saking asane Gusti Allah, mergo iman ingkang kuat. Ning ora usah mawi datang jajal-jajal. Kula panjen wis men kon liwat ora apa-apa lah ke damen temenanan nggih. Nggih. Nek niku biasane mboten nggih pakan lembu nggih, Bu. Nggih pakan nek to mriki, diobat rin berarti. Dalem? Oh, menawi pun mangsa jawah dicampur. Dalem? Nggih tandon. Bulurang nanti paham banget nandon barangan. Nggih tandon. Nek kula mbiyen makani lembu mboten dipakani damen. Pokoke singgang kalih damen sing tesi mandan teles rit-ritan niko, Pak. Mula mbiyen bapake kula nek ngarit sangune sapu barang. Karena menawi ngarit biasane entah niku damen entah niku singgang biasane bekas sing kotor kan di kipiak iko ke kipiak di napa diurap iko diurap bekas sing sambutan saya niku kan biasane dosa midawah niku wau. Nah mula disapu karena kuatose teng latare tak tonggo teng telatare warga ndur dados kotor mula sangune sapu dados kula kemutan banget ya Allah gemes banget yang dadi kepengin tuku sapi nggih kang kene wis lagi cerita cecek dari sapi bareng tekan apa mikir dadi kelalen yong lah iya manuk emprit ternyata saenceritane ngenjang teng akhirat dados seksi sami kali dinten menika wontene musala Radatul Abidin ngontenaken pengawasan iki Masya Allah warga sedaya nderek berjuang. Makene iki kula mampir tenggene daleme pake Haji Abdullah Suhud. Sedaya masyarakat rawuh ten mriki kados tiyang kon jalan nggih nyung mumpuni Pak. Ya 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 ya. Paham banget ya jebule nyung seterkenal itu. Nggih, nderekaken Pak, putane nembe setunggal niku. Muga-muga sing pada sehat, waras selamat kabeh. Shalu ala Nabi Muhammad. Sing derek urun lantring, nggih monggo. Sing derek urun lantring, niku saen critan niku. Kaya manuk emprit. Sing urun senajan mung 15.000, sing urun tenaga, melu ndokok-ndokokaken wedang, melu ngrewangi damel tarub, damel nggih ngatos-atos ketewele kesenggol nggih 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 monggo monggo ternyata sing sami derek ngrewangi
bantu pengasan dinten menika masang tarube, masang panggunge, nata kursi. Niki namung sekedar seenceritan ning njenjang teng akhirat kanggo seksi Gusti Allah pirsa. Jenengan niku teng pihake sinten? Mbelani agama sing kepripun Gusti Allah pirsa. Bahkan niki mik sing kula cepeng sampai kloso sing dilenggahi teng panjenengan nginjing teng gene akhirat kangge seksi. Panjenengan niku wong sing remen ngaos, piyayi ingkang remen ngaji, sampai kloso sing dilenggahi pun nginjang teng gene akhirat kangge seksi. Mugi-mugi anda dosaken gampile kula panjenengan sedaya mawot siratal mustaqim saged sareng-sareng kali Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Masya Allah, rebanane bareng di sawer mon ini tambah seru nggih Pak nggih. Masya Allah, sawer maning, sawer maning. Dideleng disit nyenggone nyawer piru. Kelasnya nyong nyawer satu secara pantes. Wong antara gaji lurae sebulan karo amplopku sepanggung begedu amplop penyong kon. Nyawer mung satu ya ora patut. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Allahumma. Niku makene iki sholawat puji-pujian zaman kuno banget, Pak. Pas langgare si panggok. Sing puji-pujian sing adzan muadzine mon sing sarunge sing linting mentul-mentul kaya sok beker motor. Pecis kubluke ben ing karaten. Nanging wong biyen puji-pujian pisah du banget. Lah seniki bareng ya kula seneng bocah-bocah pada mangkat maring masjid pada puji-pujian. Ngene puji-pujian niku ngikuti zaman, Pak. Wingi kula salat asar mampir teng masjid ngene puji-pujian modele iku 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 iku. Padahal salawat lirik alamate anak soleh nuku nggone salawat zaman kuno. Mung terkadang karena lare jaman seniki goro-goro HP ngertose niku variasi sing akhire nggone puji-pujian variasine, Pak. Bareng selawatane Sunan Bonang mun-munine rore rore ro rore rore ra variasine sing sami terkenal niku. Kula ngapunten ingkang kathah. Selawatan hari ini kula cocok kados model marhabanan mangkene iki sederenge kula minggahkan marhabanan rumin nggih, Pak. Niku jan marhabanan sing kados niku saniki pun ical, Mbah. Saniki ngapunten ingkang kata sing sami viral kan modele tambak progaten bersolawat. Kelirong bersolawat. Nggih ngalah barokah Pak kali habaib-habaib silakan monggo. Cuma ngapunten majelis solawat hari ini rade kirang pas amargi ada oknum-oknum yang enggak bertanggung jawab. Kaya contoh ngeten, kula badhe tanglet niki karo sinangi sorwit ketewel kana. Assalamualaikum. Bu. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Ngapunten maaf ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wuduknya sah napa mboten? Bapak-bapak ngisor wit melinjo kana. Assalamualaikum. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Oi. Nek oi jebule satu suara niki. Nuwun sewu, Pak. Kula badhe tanglet. Putrane ngaji teng pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi antuke mbiayani putrane teng pesantren dari hasil mindahi patoke tangga. Angge sekedap ya Allah. Niku ler jedung liwat bareng nggih. Monggo-monggo maksud walah gandengan bareng jebule. Nggih monggo Pak Kumis nggih sopire kumisan bareng ya. Iya nggone kumisan jlebet nggih tambang dadung sapi. Monggo, nderekaken monggo subhanallah. Buntute begedene samana. Nggih, monggo. Iya, jempol bareng ngarep nyalon kelurah iki nyong. Monggo. Nggih, monggo.
ke iki kok nganti jam 2 sore jajal. Bapak e. Oi. Putrane ngaji teng pesantren sae napa mboten? Sae, tapi nggone mbiayani putrane teng pesantren dari hasil mindahi patoke tanggane. Nggih mboten saged mencetak anak soleh-solehah. Kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Ah tak tanglet nali, ini senang gue selempetan melas relok banget. Kayak norati celingak babar belas. Misarwit pelem, assalamualaikum. Kula badhe tanglet, anu Mbekayu Sartina. Anu solawatan niku sae napa mboten? Sae, mun jaman seniki lare-lare niku gene solawatan mbah, nyiwil-nyiwilaken bendera. Benderane mboten gambar sembarangan, Pak. Gambare habaib, gambare para masyayikh, gambare Mbah Hasyim As'ari, gambare Mbah Maimun Zubair. Sae napa mboten? Sae. Sae. Tapi antuke ngiwil-ngiwilaken bendera, benderane pe 15 meter setengah. Tapi pringe pring nyolong. Tujuan yang baik kan harus dikerjakan dengan cara yang baik. Ngapunten ingkang kata, mula wonten salah satu kejadian biyen teng Tegal Rejo. Wonten santri ingkang ngefans sangat kali sang guru. Mergo gurune pun memang ilmune leres-leres alim. Saking mengidolakan gurune, menika sang guru pasuryan gambare dipun cetak teng kaos bak di sablon. Bareng kewenangan kali pengurus pondok seneni larene ditimbali teng kantor njur ditangleti ki tujuane sampean apa kok nyetak gambare pasuryane guru kok teng baju. Piyambake ngendikaaken, kula mulyake guru saking ngefene kula kali gurune kula tak gambar teng bajune kula langsung ken dilepas. Kena pokok ngaten pengurusnya pondok ngapunten, tiang nyuci baju kan kadang-kadang ngeteng kolah, ngeteng kamar mandi, ngeteng WC. Kadang ya disikat teng lantene kamar mandi, malah jaman sengen tiang nyuci kan malah didek-idek sekalian. Niate napa malih bu, ben ora apa-apa. Nggih mboten apa-apa. Alhamdulillah niki bisa nyalon terus mandan ngegas arep pamer sawangan dara. Anu mobile bisa muni barangan sih. Bu, niate badhe mulyake guru dengan cara mencetak pasuryan gambar wajahe sang guru teng baju malah akhirnya jatuhnya suul adab. Mulai nyuci baju kan ya disikat, digasak, malah didokok tenggene lantai mon lantene kamar mandi. Malah jaman sengente yang nyuci baju niku didak-idak sing akhire niate sae malah dadi suul adab. Mula kenapa ngapunten? Hari ini kata kiai-kiai kampung do protes teng kula. Pas kula sowan teng Tegal Rejo nderek Ahad Kliwonan selapanane Tegal Rejo nderek-nderek bojone kula. Berarti tiga Ahad Kliwonan kapengker kalau semanten klosawan tenggene Tegal Rejo diajak makoman tenggene makome Mbah Ndori njur kula diajak sawan tenggene dalam-dalam Ahlul Bait Tegal Rejo bareng klosawan tenggene Gus Yusuf kaleres niku anggen sawan sareng kalih agi liwat ngepasi buat aku liwat bareng nggih monggo. Ternyata pas kula sowan teng kene Gus Yusuf sareng kalih kiai saking Bantul ugi nderek sowan teng kene daleme Gus Yusuf. Piyambake kaget kepanggih kula, ya Allah, mumpuni kula teng Cilacap bolak-balik teng kene jenengan mboten nate kepanggih jenengan, mboten nyongkok kula kepanggih jenengan teng mriki, ya Allah jebule asline cilik ireng merongos jenengan mumpuni. Untung sing ngendikan kiai ora masalah. Nggih, yai dos pundi pawartosipun sami sugeng. Alhamdulillah sehat, Mbak Mumpuni. Nggih, aku arep curhat karo sampean mumpung ketemu kali jenengan iki Mbak Mumpuni. Nun sewu Mbak Mumpuni. Kula nggih seneng wontene model-model kiai nem-neman kados jenengan ceramah.
Tapi nggeniku selama sak niki kathah kiai nem padha ceramah, kami kiai kampung dadi ora duwe job. Dan hari ini kiai kampung niku wis ora duwe panggung, Mbak, mumpuni ya ora masalah. Cuma kula namung badhe curhat ngeten. Kula seneng lare-lare nem-neman ketimbang dolanan HP. Maka sholawatan melu ngiwil-ngiwilaken bendera ngtandane cinta karo Kanjeng Nabi. Mung dengan adanya sakniki model-model sholawatan ngiwil-ngiwilaken bendera, kiai kampung seniki munggo pantes-pantes ngisi pengajian. Soale modele umpama tambak progaten bersholawat, mesti ora mung sholawatan tok nggo pantes-pantes yana pengajiane. Lah biasane nek sing mimpin sholawatan Habib-Habib enom, Gus-Gus enom, mengko kiai kampung kur nggo tutup tok mumpuni pengajian sedurunge mahalul qiyam, sedurunge marhabanan ya kiai kampung nggone ngaji ora dirungokna. Apa maning marhabanane bermarhabanan nembe pengajian lah ditinggal bubar. Nyong nembe ngalami, Mbak mumpuni. Kula arep titip pesen lah, ayo pada sholawatan ning tetep nganggo adab sing apik. Aja padanya balekna karo kiai-kiai kampung. Niku sing protes niku Kiai Jogja. Kebumen mon adabempun sae lah teng Jogja niku tata kramane langkung ketata. Lah niku kiai mali sing protes teng kula. Sing akhire pernah kula pancing ngalami satu kejadian teng pengawasan. Dados ngajeng panggung niku wonten meja-meja tamu kehormatan. Nggih kados model ngeten niki lah. Ning jenengan jangan salah paham. Kenapa Pak Kiai Angforkom pincam lungguh teng kursi wonten mejane jenengan do lemprakan, niki bukan wonten niatan membandingkan status strata sosial teng masyarakat niku mboten. Tapi niki niate ikramud dhaif, memuliakan tamu. Masa Pak Sekcam rawu malah kon lungguh nang ngisor wit ketewel kan ya ora pantes, Bu. Malah panitiane sing diseneni karo masyarakat. Sing akhire meja-meja teng ajeng panggung niku wonten seratane memang. Meja bupati piyambak, meja camat piyambak, meja dan ramil piyambak, meja kapolsek piyambak, meja lurah nggih dhewek. Ning giliran kiai kampung didadosaken setunggal meja maksretet tulisane kiai lokal. Kulo sing ngisi pengajian tapi kulo tersinggung bareng kiai kampung diwastani kiai lokal. Akhirnya maaf-maaf, ojo nyepelekke kiai lokal. Senajan jenengan niki nimbali mumpuni pengaosan, biasa biyen mriksani kulo teng Indosiar. Jenengan pernah dukung kula lewat SMS merga lagi lomba teng Indosiar tingkat nasional 2014, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya peserta dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer rong tambak progaten. Senajan kula bolak-balik juara satu berulang kali, gurune kula niku kiai lokal lho. Gurune kula kiai kampung. Allahu yarham almahfulah. Romo Ki Marzuki. Persis kados mbah-mbah kiai niki sing lungguh teng kursi, kiai niku kula pokok ingkang bentuk mucal kula. Dulu zaman kula kelas 3 SD umur 8 tahun, kula mulai ceramah yang membuat kerangka materi bapak kula. Dalil fakihnya kiai kula Allah yarham Kiai Marzuki. Aja nyepelekaken kiai lokal, sebab kita ngerti dongane wudu merga kiai lokal, betul? Mertos tuntunane syariat Islam merga kiai lokal, leres? Mertos syariat Islam merga kiai lokal, betul? Ngerti iso maca huruf hijaiyah merga kiai nyong direwengi ngucap lokal. Padahal semur lokal tok pelit. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Ora gelem semaur ya. Ulang. Ya. Aja nyepelek ta kiai lokal, sebab kita ngerti dongane wudu merga kiai. Ngerti tuntunane salat merga kiai.
saged maca turutan Quran merga kiai sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Iki cerita temenanan iki. Nyong karo Kiai Haji Suhud, amplope gede amplope nyong. Tapi walaupun amplope si gede amplope mumpuni, tapi masalah ampuh donga, lebih ampuh dongane Kiai Suhud ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuan dadak perintah kon keprok barang kowe. Aja nyepelekna karo Kiai kampung. Justru Kiai kampung sekali donga, kagungan sifat asyhaduruh. Saya ulang, Kiai kampung ketika berdoa sifate asyhaduruh, dongane langsung nyambung karo Gusti Allah. Kenapa? Karena Kiai kampung ketika mucal ora kepingin terkenal, ora kepingin viral. Kiai kampung ketika mucal ngaos ora kepingin numpak mobil Pajero. Men trekes disitu ngeliwat Pajero ningku. Eh, ngomong-ngomong, ngeliwat disit, nggih ya Allah, ireng-ireng ya kebo. Oh, karo ngaso, iya. Jebule kali tahun jenang sing ngincer anggur renyong, Pak. Lo ya ora mungkin masa ceramah yang gane karo ngunyah kayak gini. Ngomong-ngomong, Mbak Sarmin, monggo Mbak Sarmin. Ki lokal, ajunya pelek nak ki lokal. Pak Kiai sinten asmane? Pak Nasihin. Kulo karo Ki Nasihin, dongane ampun Ki Nasihin. Saleh napa Ki Haji Nasihin, Masya Allah. Sekali donga, dongane asyhaduruh. Nyambung kali Gusti Allah, karena ketika mucal Ki Nasihin ora kepingin numpak mobil Pajero. Kan ora duwe. Loh, ngapunten. Menawi Ki Nasihin kok empun nitieh mobil Pajero, dongane ora ampuh maning. Soale anger kok nitieh mobil Pajero, mangko dangu-dangu gone ngaji kepingine mikire amplop tok kaya mumpuni kowe. Kuwi sing marakna dongane ora ampuh. Mulane kenapa Kiai kampung sekali donga dongane ampuh. Mucal ngaos ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin mlebu nang YouTube, ora kepingin disoting. Kepingine setunggal Kiai kampung, masjide jamaah kata, musolane tetep nggih salat jamaah, tetep wonten sing ngaji jamaah istiqomah. Niku tok Kiai kampung tujuane sekali donga. Mula dongane Kiai kampung niku ampuh luar biasa. Jaman babat alas tenggene daerah Tambak Progaten, ngene babat alas niku ketemu bae, ketemu macan. Wong biyen Kiai kampung, Kiai sepuh ketemu macan mung ditongani sumumbuk mun sak piturute, malah macul macane sing mlayu terbirit-birit. Malah macane sing wedi. Soale nopo ngene ku ampuh dongane Kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Wong jaman mien iku dongane ampuh-ampuh dukun bayi contohnya jaman mien. Dukun bayi jaman sengen orang anak bidan rumah sakit langka, puskesmas jarang. Lah kok nyatane wong mien orang anak wong babaran operasi sesar. Nggih mboten? Wong mien babaran normal. Kok ketika anak wong babaran ngedene mandan angel, mesti dukun bayi niku tawasul. Nek teng Cilacap niku dukun bayi kok nganti ninggal sholat. Dukun bayi kok ora ahli tirakat dongane tambar. Tambar niku ora ampuh, Bu. Lho ngrewangi wong babaran tarane ben nyawa, nyawane mon dua, nyawane sang ibu, nyawane si bayi. Lah jaman mien ana wong babaran kok nggone ngeden mandan angel. Justru dukun bayi ini nggone donga terus tawasul, ya Allah. Ki sartina ngedene mandan angel, ya Allah. Tulungan lagi sartina diparing lantaran, gue ngeden sing lancar tur gangsar alpateka. Wong biyen ora pati fasih wong biyen, tapi maaf nun sewu, senajan gue ndonga ora pati fasih, Masya Allah. Karena ar tapi pasah. Lah niki malah kalau nemu bahasa anyar maning. Senajan ora pasih tapi pasah.
Kenapa pasah? Karena tirakate wong biyen bening. Tirakate wong biyen ora kecampuran belet, ora kecampur lumpur. Karena wong biyen nggone gentur tapane jan mangan longan turu longan. Mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamulail. Atine bersih, atine padang walaupun ora pasih, nanging dongane pasah. Wes najan Al-Fatihah. Ngene muni bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ning pasah nyatane dukun bene ngucap babar. Bruh, bruh, bruh. Bayine lahir sehat, ibunya selamat, padahal mung didongani tawasuli Al-Fatihah. Nane wong biyen bar-babaran kan ora dijahit wong biyen. Nggih punggih. Wong biyen babaran saged mboten robek mung dilebok-lebok natrok. Kan ora dijahit. Mung dilebok-lebok natrok. Mula karena ora dijahit mung dilebok-lebok natok, wong mien habis melahirkan batuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Uniknya maning pasae dongane wong mien sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Tekulang-tekulang geng, nang selempetan mbok ora krungu. Sing dipilih si kunir batuke. Lah kenang apa sing garing dalan bayine? Kena kora pasae dongane wong mien Gusti Allah ora mungkin nurunaken rahmat. Niki kan sajane lagi menjelaskan perjuangannya para pahlawan kita. Lah bambu runcing kok mengalahkan meriem? Kan ra masuk akal. Kaya dene mangkene iki sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Ra masuk akal pring kok mengalahkan bedil? Pringkok mengalahkan teng-teng Jepang secara logika nalare menungsa gak masuk akal. Tapi nikulah kenapa di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 dengan sadar sesadar-sadarnya para pahlawan kita antuk yang ngendikaken di paragraf pertama atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Tidak ada rasa sombong sedikit pun para pahlawan kita antuk yang ngendikan atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Niki cerita nyambung kabel Nabi Ibrahim dibakar tenggone geni sing mulat-mulat. Secara logika kan mateng, Pak. Geseng rumpeng lara kur mateng. Geseng mawi rumpeng. Tapi karena pasai dongane Nabi Ibrahim alaihissalam, iman takwane sing begitu kuat percaya kali Gusti Allah, nyatane cemplungaken teng geni api sing lemulat-mulat, ternyata malah malik anyese kaya dene es. Niki kan rahmat welas asih Gusti Allah saking dene berkat tirakate karo Gusti Allah lain daripada menungsa lain. Ya kula jenengan tirakat, kula jenengan salat tahajud, wong biyen ya salat tahajud. Mung salat tahajud e kula panjenengan sedaya mandan kecampur lumpur. Ya salat tahajud melek bengi-bengi. Ning update pasang status habis salat tahajud nih guys. Tikus sing dimaksud is kecampur lumpur wis ora bening malih, Pak. Lah wong biyen tirakate temenanan. Nyatane hanya bersenjatakan bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda. Mula tenggene UD45 antuk yang ngendikan para pahlawan kita atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu welas asih Gusti Allah, ora mungkin pring ngalahaken meriam Belanda. Ora mungkin sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Burung paham, tak paham namaning. Mancing-mancing ya. Pengajian itu tidak menjadikan pinter, tapi harus memahamkan jamaah. Oke, nyong ditantang. Berarti para pajak pahlawan kita, pejuang kita zaman dulu, mboten namung sekedar gerilya yang naik gunung, turun bukit, gawa golok, bambu runcing kanggo nglawan penjajah. Ternyata para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh.
namanya 17 rokaat. Sholat fardu sedina sewengi kan kabeh jumlahe 17 rokaat, Bu. Leres? Lah niku senjatane para pahlawan kita. Nganggo 17 rokaat, 17 rokaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Oh iya monggo. Anjing, derekaken, monggo. Rame temen ya. Nggih, monggo. Aja leda-lede ke nang truk tulisannya aja leda-lede. Wong lanang leda-lede. Kiyang-kiyang, kiyeng-kiyeng, kedodor, kelembuara, kelembur, petelasan kotor. Aja leda-lede. Wong lanang mau ngarep BLT karo PKH. Aja leda-lede. Semangat kan mau dalile wala takjis. Aja mbeler aja leda-lede. Lede-lada apa leda-lede? Leda-lede. Truk liwat be kena nggo dalil ya. Ya ya ngene. Ngisine liwat nang. Tekan apa miki? Sing urung paham, sing dipilih sing urip batuke, sing garing dalan bayine. Ya pancen anggere wong lanang ora pahaman. Sengaja mancing-mancing kaya-kaya wong lanang. Mulane iki dijelasna, nek dudur rahmate Gusti Allah, ya ora mungkin. Ana sing dipilih si kulir batuke sing garing dalan bayine, ana pringko sanggup mengalahkan meriem Belanda, berarti wong jaman biyen nganggo senjata, senjatane ya kuwe tirakat, sholat limang wektu, senjata yang sangat ampuh. Mula kenang apa dukun bayi jaman biyen idone be ampuh. Bukti nyata bayi meriang ngalake panas ora digawe rumah sakit. Di kamar mari gone dukun bayi nembe tekan ngarepan omah teras bebocae mari. Nggih Bu nggih. Niku sing dimaksud senajan dongane ora pasih ning dongane pasah. Ya ki penting banget dalah-dalah liwat soale. Jam pira iki siki? Ih, jam pinten seniki? Jam jam sanga ki ngapurane matane nyora picek ya ditakoni bener-bener ku ya jam sanga nyebe munggah be jam 10 miki jam sanga iya setengah rolas ya Allah gara-gara sing dipilih sikure bathoke sing garing dalan bayi ora rampung-rampung iki. Nanti jam setengah rolas liwat ya Allah mereka sholat dure jam setengah telu temenan gue ya Allah pancen tani odot kiwi ya sholat dure setengah telu dados makin iki garis bawahe wong biyen niku dongane ampuh-ampuh karena memang direwangi karo tirakat. Tirakat niku ora kudu sholat tahajud, ora kudu qiyamul lail. Nanging mau kula sampun nyampeaken, wong sing tirakat niku wong sing padhang atine, wong sing bersih atine. Sholat limang wektu ya dilakoni, ning atine kudu disuceni. Nikulah dasar karena Gusti Allah ngendikaaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah niku cinta kali menungsa sing taubat, an Gusti Allah cinta kali tiyang ingkang jaga sucining badan. Baik sucining pikir, sucining manah, sucining badan, apa meleh sucining rejeki. Mula ampuh donga tirakate kula panyasdaya iso nyambung asyhadur ruh karo Gusti Allah menawi nglakoni syariat ya ora ninggal tirakat. Maka alhamdulillah dinten menika ternyata wis jam setengah rolas malah jam rolas kurang 20 menit insyaallah niki pun cukup nggih dereng cukup nanggap dewek soalnya kula wau dingendikaken kalian punyai Haji Abdullah Zuhud kasih nggih Mbak mumpuni kula seneng niki on time tepat waktu.
Alhamdulillah wau pun milai kasik sehingga niki pun marhabanan kantun panjenengan. Niki kula seneng nek ngaji model ngeten niki. Kasik niku kan jamaah nenggo mawon pun dangu sanget. Rawuh ta mriki mawon nggih kasik. Tapi nun sewu menawi antuke ngaos kok minggahe kawanen ya salat dhuwure dadi setengah telu temenanan. Jamaah nenggo dangu lan niki kan minggah jam sedoso. Wau kula salam jam 10 niki jam 12 kirang seperempat ngajine dangu ning ora krasa. Kepriwe krasa merem kabeh kon krasa. Mboten-mboten saking semangat bingahe dados mboten krasa. Iki panci pinten-pinten dinten kula dereng wangsul griya. Soale panci modele kula nek ngaos dari Boyolali pindah Semarang, terus mangke nyipeng teng Semarang, mangke saking Semarang, terus mangke wingi nembe mon sedinten teng Purworejo, niki teng Purworejo malih. Dados tiap dinten modele ngaten. Mula niki mudune mandan kasik ya didukung programe nyamping anak rolas. Kiye, soale kula payu rabi jananu alumni Prawan Tua kula. Lah 28 taun nembe payu rabi kan mepet banget ki perawan mepet temenan kowe, Pak. Nggih mulane anak rolas kowe jan. Lagi diprogramaken iki alhamdulillah. Dalam oh ngidam apa urung? Matur nuwun kados njaluk nggih pun midhangat informasi alhamdulillah pun bati, Pak. Nggih mulane iki nyung didukung. Alhamdulillah nggih barokah. Lah napa wadon ini ora ngerti. Nembe beng ngucap bati. Ta lanang ta wadon nggih paringane Gusti Allah dalem syukuri kantun jaga kesehatan mawon. Sale panci alhamdulillah jadwal pengaosane iki pun masuk beberapa tahun saderenge panjenengan panitia ngundang kula nunggu pinten taun iki, Pak? 2. 2 taun setengah kowe jajal kawit tanggane meteng babar nanti meteng maning kuwi, Pak. 2 tahun setengah jajal. Lah nggih mulane nyong nganti bathi-bathi iki alhamdulillah. Niki mawon jadwal sudah masuk rata-rata 2-3 tahun kapengker. Mula menawi dalem sampai cuti niki pun rame kapan iki cuti hamil, cuti melahirkan barangan anak. Melepan masyarakat sing mikir nyong sing urung mikir, masyarakat wis mikir ana cuti kehamilan barangan. Alhamdulillah barokah pandongane masyarakat. Pandungane sedaya jamaah pengaosan kula mpun badhe ngeten iki mboten kraos ngidam nggih mboten. Alhamdulillah mandan kepenak niki. Mual-mual mutah-mutah meriang nggih mboten. Mong ana apa buya doyan. Melenya lagi curiga pagi sing ngidam bojone nyong. Jarang kepanggih kali bojone kula karena menawi dinten Sabtu Ahad Senin sawek hikmah teng Tegarejo layai. Dados nggih bagi-bagi tugas senajan LDR-an tapi alhamdulillah sami-sami berjuangi pramila. Lah mungkin kadose kana ngertos biyunge niki lagi prihatin berjuang jalanaken tugas lan tanggung jawab amanah saking masyarakat. Kaleres nggih jabang bayi menika saged pangertosan sanget. Kula nggih, kula namung kuatos mbok pilih ceramah mlokek-mlokek kula mikire. Sing kula bayangaken jenenge wong meteng ya mlokek-mlokek iki ya Bu ya ben sah dadi wong meteng tenan jan ora mlokek-mlokek nyungku. Nggih ngenteni kapan nyung mlokek jan iki. Ben kaya wong meteng temenanan iki kowe. Ya nyung meteng temenanan tapi kok ya ora mlokek-mlokek. Apa tak ngental mik bae men mlokek ngene. Rumikire iki. Alhamdulillah Gusti Allah angin maringi welas asih dateng dalem menika sing kula suwun nggih mboten namung teng awal-awal nggih sampai dumugine nginjing bobot njur nglairaken nggih sing gampil amargi dalem nggih nderek-nderek berjuang belajar sinau niki Pak Yai. Nyuwun pangestunipun mboten nonton niatan dalem ceramah tapi niate dalem nderek dibinau ngaos. Saestu dalem ketika sowan-sowan ngaos teng masyarakat ngeten niki jujur mawon dalem kraos bingaing mana jenengan bucal tempo sing kedai teng sabin kedai ngurus lembu kedai wonten kantor teng pekerjaan mawon sampai
nyempetaken wekdal rawuh ta mriki kula niki sing kula maksud amanah ingkang luar biasa. Mula welas asih panjenengan dadosaken welas asih Gusti Allah dumateng dalem lan panjenengan sedanten. Mugi-mugi kanthi pengasan dinten menika Maulid Nabi sesarengan jamaah musala Raudhatul Abidin kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparan duri ingkang solih solihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, kaparingan istiqomah, kita dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa kanti husnul khatimah. Amin Allahumma. Dalam boten mantun mimpin doa, amargi kloson sak mangke doa pun imami kalian masyayikh tokoh ulama kesepuhan mriki kersane Pak Yai Nasihin. Pak Yai Nasihin, ya Allah nggih, dalam Pak Yai Imam Hanafi, nggih, dumateng Bapak Kiai Imam Hanafi, kersa amberkahi pengasan dinten menika kalian pun imami kalian doa. Saking kalingkang sepindah matur manun sangat panjang sedaya kersa hadir wonten pengasan dinten menika, sak bibare doa mangke mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma. Pak Sekcam matur nuwun sangat telah mewakili Forkompincam, Pak Polisi, Pak Komandan, Pak Babinsa ugi matur manun sangat kanthi pengasan dinten menika dipun bersamai kali keluarga besar aparatur pemerintah desa ugi saking desa Tambak Progaten pun wakili kalian ketua tim penggerak PKK. Kula sampun kondur ampun jenggaromin doa sareng-sareng nggih Bu nggih. Ada informasi dari panitia pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung tata-tata ngucap lara papa bali disitung nyoranda kayak gue carene. Ampun kondurumin sama kedua pun imam kalian akhinal kiram Ramo Kiai Nasih Ramo Kiai Imam Hanafi kagem derek mengimami doa pengasan dinten menika sumangga saking kula sedaya pacaki pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.